San Mori guys. San Mori yang kawanan. San Mori guys. San Mori yang kawanan. Oke. Wong luku. Halo rek, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana ya ketemu aku neng channelku neng Cupris Motovlog. Coba vlog ya dah. Oke rek, ya apa kabare sampean kabeh? Muga-muga tansah pinaringan sehat, rezekine lancar, sing jomblo gek ndang oleh bojo. Sing pacaran gek ndang lamaran, sing lamaran gek ndang nikahan, sing nikahan ndang diparingi momongan, pokoknya langgeng sehat kabeh ngene ya. Oke, dadi neng isu sing mendung iki ya. Pancene yo mendung lho cah, yo kadane mendung. Aku Cupris KT aja arepe ngono lho maksude. Ongke. Ya arepe santui-santui metu yo arep ngeweki kaos masku ya, yeah. Kaos jancit guys. Omae ya ado kono. Ketika stadion Sriwijaya kono omae. Sriwijaya Kediri. Ini harus golek-golek momen cah ya, mumpung tanggal abang. Hati-hati, neng ini rawan kecelakaan coy. Bener dalane ombo mulus penak ya. Daerah keras iku gak sepele ngono lho. Soale ya guys, makan korban akeh kecelakaan yo. Wis kecelakaan sing melibatkan kadang kecelakaan tunggal, kadang yo tabrakan, kadang yo. Yo sing ngono lah pokoke ngati-ngati aja yo. Motormu ra safety ra apa-apa, penting kowe aja blayakan. Lah aku sih ngono. Montormu bah montormu dradang-dradang koyo ledok ya, ndak masalah, penting koyo hati-hati. Barbar oleh tapi nyawang aturan ya kan. Wis. Wong rokokan nek ndur mobil. Pokok asine ndak murup ya ora apa-apa. Lek murup ah bener enak coy. Mantep juk tariane. Kenal pote iku wes soneng ah. Sedep
sedep gila, sedep parah. Raimuancok, Pris. Aduh, Raimuancok, Pris, Pris, Raimuancok. Aduh, deh. Sawi gak mau tofokan, tetep dicampuri, kontennya itu tetep dicampuri supaya rame, gitu kan. Jadi gak melulu di motor, gitu kan. Soalnya hobinya Cupris yang menarik-menarik itu banyak banget yang harus kalian ketahui. Wah. Ah, apa-apa sih Cupris sih? Acok tenan. Yesus, bener ya. Pokoknya Dewi Las Guyon dan Prei Ndapuk. Ya, segala itu lah. Pokoknya Prei Ndapuk. Prei Cangkeman. Ya. Motor standar Evoe nak men. Ora muji-muji motorku dhewe ja. Yo enak oh, motor lek hasil keringat sendiri ini. Mulai adol sapi ya kan. Oleh iki biyen yo adol sapi lho cuk ini. Ngarit, ra ngarit ra duwe motor aku. Omong kira aku ngadung ngene diweki karo bapakku. Ora coy. Urip nek desa anake wong ora duwe kok main ngene kok atane jare ra ngerti pegayan delok ngene iso mangan kuwe bejo biyen iso pokoke lek apa-apa iku gemi ya pokoke gemi jetiti ngati-ngati lek pengen apa-apa iku ya berusaha semaksimal mungkin ya kan. Orang enak sih nggak mungkin kabeh bakal keturutan le awakmu gelem berusaha ya kan. Jelali dongo ikhtiare ini ya di get nih aja me dongo tok ra gelem obah ya aduh ngono lho kalian gue gatel cuk. Nah ini ya awak gendaan ini preo wasik ini weh cowo wili bokong ini trepes aduh kaya bokongku aja lah wong wedoi bokongnya aja sampe trepes kesane bedungu bokongmu trepes ya kan mana tapi balungan kabel lah ya gak enak sih hahaha gila. Kere kaget mak dewe. Kontor beneran wong iki antuk. Aku diraukan ya wis cedek. Tetap nyebrang ya bajila tenan. Asem ae weh. Ini kan ndak nek tante-tante sing jembahinal mbau ris ini ya. Biasanya ini kayak tanggal abang ini ya orang nampak sepeda nih kok gak selalu-selalu sih ketat-ketat loh wih sawang kayak jemunu gitu kan weh wih nganu eh goblok wesis San Morian kawanan ya apa kabar Mas Gumu kok apa ya itu san apa ya aku ra terkan gitu CCTV mesti hafal karo terdek model-model ganteng-ganteng ini. Duro Osing weh Banyuwangi Duro Osing wah ya plat P dah P ya Prayo Banyuwangi gue ya wah oh, plat P Banyuwangi paling komen yang isor plat P dia raro. Nah ya kan, bisa mau sepedaan lihat tanggal abang wele tante-tante nih sih gak rei nganui karo mbak-mbak imut ini kan karo mbak-mbak imut ini numpak sepeda ngungklik ini tante komburi lah ya mak
Jiwa-jiwa, aduh, masih jiwa-jiwa sange ikut mengudara ini. Bau meme. Oh, digedi ya. Digedi das lurus. Oh, mobilnya ngawar aja nih peliuk sopirnya. Wah, player apa orang masalah. Nah, yang ini gak boleh di player, ini mau kerja. Jadi kita santu and santai. Menunggu lo cak, wong tua gue ini sandang pangan anak, ya kan? Kowe aja ngawur jadi bocah ya. Kudu manut karo wong tua, kudu ngabdi karo wong tua. Lek iso iki membantu aja sampe ngrepot ne. Isu-isu gelis ada pangan koyo ngono wis musuh gledekan. Wis pokoke wong tuwa iki lek iso dijogo, diramut. Aja panggah. Wong tuwa ngramut awake dhewe lho. Awake dhewe ya kudu iso ngramut wong tuwa lho. Dalane ombak enak tapi montore pas bombam ora enek. Sawi ini dah belayaan bareng ya. Orang le belayaan cuma barbar apa-apa. Ning nyawang aturan ya. Ikuti protokol kesehatan. Cok Pris ya apa sih we? Mak jentit lo lo loba motor jentit lah kok mewah. Mewah perang. Nah, menurutku ya B aja. B aja. Urung buka bengkelnya Mas Bambang. Mas Bambang Irawan ya, mekanik gua yang gerep motor gua tel. Aduh, udah lemes dah. Motor vlog bacot tok iki. Simakan ta pokok guyon ya kan. Daripada aku menang, aku brut, nesu, aku wapak dasmu malah. Ini aku menggelomong aku nih. Biasanya menang, ayo wis. Gaya-gaya video ngechat, marai kesel, jangan giliran sih, giliran sih. Jadi ini omah ya enek garapan sepeda, tapi ya tak jarno sih. Lempo. Pengen guyon sih karo dapuramu nuki ya. Termasuk sama aku niki ora guyu lek delok videoku dhewe. Yo guyu lek lucu lek ora ya ora guyu. Yo biasa ae. Yo. Gejan cok. Aduh. Lemes, Pak. Wes. Kampas kopling kuntek lekasan. Biasa kampas koplingnya VR coy. Gak awet. Mene tak ganti GL1 saya. Kampas koplingnya cek rada penak rada awet lah. Soalnya kampas koplingnya VR itu gak awet. Sambungan jalan. Jalannya mantap, Pak. Mantap, ombo. Wewe. Oh, ya kan. Wow, tak ada silo. Kok enggak ada anjing hilang, goblok. Wah, gitu. Tante, Cuk. Tante. Lanang gondrong ae kinggo. Kene cewek. Nah, ya kan. Matane cupri sih mesti gak salah deleng. Nah, nek wong wedok nu mambu ya. Bau meme. Mantep. Transformer. Ini Optimus Prime tapi sing bunder. Enggak mau tinja. Wah, kena tante-tante ya kan. Wah, bang, satu poin.
Bangsat. Kita masuk Kota Kediri. Kini ki barang yo rawan coy. Rawan kecelakaan. Aduh. Jadi aku nih video ini pengen ngomong lo gua ada lo, tapi kok ngeploknya malah gini, mek bacot ini tak ini piye ini peh. Lah. Ya cupris. Gawe banduro enak ya cah ternyata. Meskipun ban cacing, banduro itu enak. Yakin aku enak lek digawe style cacing entok ora ngireno-reno ya. Enak, asli enak keset bene. Enggak koyo aku gawe premake wingi. Wah, lunyu. Duduk sing nang RCB le, tapi nek banku sing lawas biyen. Aku biyen kan gawe ban cacing tapi merek premake. Lunyu, ndak enak. Layangane nek omah. Nek ngono iki tak paranane. Assalamualaikum. Mesti diwalik lho. Garap apa, Pak? Murup. Makanya beda ini jeruk. Ini tangki ini siapa masih? Mega Prui. Garapanmu duduk. Tangki Mega Prui, garapanmu duduk. Iya no. Masa? Alah, wakne. Samuri. Pertalit, Pak. 20.000. Iya. Nggih. Ngopi ya, aku seminggu orang tak 1.000 jangan lagi ngomong di jajak tok seminggu tak 50 man rokok itu yang beres dino tak pak. Oke lanjut
Oke cuy, wes ngono ae ya, tak lanjute nang kutho ae engko mbuh nyapo aku arepan. Oke lah, matur nuwun kagem sedaya sampun ningali video niki, mboten kesupen kula aturaken, matur nuwun, aja lali like, komen, subrek karo serek ya. Nang kanca-kancamu ben tambah rame tambah. Oh ye, ngono kan. Oke lah, lur. Mboten kesupen kula aturaken, matur nuwun. Akhirul salam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu maneh ning videoku. Sak terus e. Lagi piye iki?